Halo guys, welcome back to my YouTube Manu. Dan cok ada toko ngawi nih Bali pengen liburan ya tau. Seru gue pengen ngeprank bule-bule kok. So pilek aku indulalae. Cok tekan ngawi Banyuwangi apa? Ngawi Bali ya wis pilek watuk. Ambruk malahan wis ra sida liburan iki gajinge. Ada toko ngawi lho tekan Bali lho. Wi awak elek men. Piye? Nah, sakne bojoku ki lho dolan. Wis do liburan, malah ngromat wong lara. Ada to kok ana kok ngene. Ayo. Tapi kentut kuat. Heran aku. Piye? Wong lara kok kentut kuat bajingan ra. Kaya dijak liburan kaya Jogo jeneng-jeneng iki lho. Ya gak apa-apa lah. Ini kok otomatis. Kebek yo, hak raiku kebek lho telat. Ayo. HP-ku piye to iki? Heran aku. Yo, gas. Ini aja tak turun telekin niate pengen liburan dan ramangan apa-apa bir ya kepangan aku ya lumayan. Munggah nih. Pizza. Munggah nih. Ning ngene unik-unik gas lon. Ning ngene iku di luar negeri ki jare kaya ora dodoso kayaknya. Uduk nimbang-nimbang kaya babi, kaya sapi putih ngono ki lho delokan. Dah sewi, ya anake wis ndi? Papa matan. Tinggal Pak Syukur. Yo guys delokan ning ngriki kok anu. Sapi nimbang, glimbang-glimbang ora dodoso ngono ki. Ndi? Bu putih. Yo kelo delokan. Wis ngene iki to. Aku iki gur wediku apa? Aku iki nak wediku nak ditakoki ngono tok lho. Aku kan mau ki arep nunggu ning ngono iki gak jendak. Mergone nak ditakoki. Delokan, kowe ngerti anake bule metisil. Lan sok kolorku dibejatek iki kowe lho anake bule bajingan. Raiku turut tumplek es krim ya asu. Gek bapake, oh pake muni aku ra Jawa. Yo to ya. Sayang. Terus akhirnya dibarengi bojoku apa yang ini sama apa? Apa? I'm not speak English terus ngono ae wis gak iso bae artine aku gak iso bahasa Inggris. Panas-panas iki ning Bali iki jam 4 lho yang ini. Lho on yo bluron ya meneh panas-panas yo bluron iki lho guys. Jangan putih kok iso ngomong iki pengen ireng ya. Wong ning Indonesia bojoku bakul skincare ben raimu iki putih-putih. Wong bule iki sok panas-panas lho dluan kok ngene iki. Kalau guys lo ngantek ngono kuwi. Siap. Guys lo dua lah. Pakai panas-panas. Dan aku iki rasane tekan. Rasane iki mumet jir aku wis pilek patok panas. Jancuk. Ya bak sedak peli. Sedak peli matamu. Oh, tuh ngono iki lo guys. Ayo gur wedi. Aduh, ora ono lho. Di hotel e. Aduh, ora ono. Kosok, lha iki gak iso to, iki rono gak iso. Puter ya. Hotel aku iki ning Prama, guys. Hotel sak meneh gede ning lho. Gur wong loro are bojoku plolap iki sini gur bule tok. Asu. Nek ngene jauh kan. Ha, ning ngene wae. Aku wedi gak ditakoki tok aku. Lah nyapa kendaan ora mbok jak. Kendaanku, ya wong sing jatuh aja ta iso nggawani tasku to. Beda hotel lho, Bos. Ki lho kelas delokan bule-bule ni. Wes ning kene iki. Tapi kok aku ora nafsu ya? Tapi apa ya? Oh, berarti kowe ning jaba kowe. Ora nafsu maksudku ki ning pinggir ning kene kan akeh wong udud-udun lho, guys. Tapi aku ora nafsu ngono. Ndak ora enek nafsu ngono iblas iki. Kamar mandi ta iki? Hah? Ora. Mari kene iki bahasa Inggris kabeh kok kene iki wilat-wilat Jawa ora mudeng. Ayo ning hotel ning Duren. Tak duduk hotelku, guys. Kalau delokan hotel api-api lho yo. Cawet-cawet pemen ning dhuwur kan, guys. Duren, tak jum gak ketok ya. Kalau pemen lho mata nih. Jarang utek ngomong iki. Hotel api-api digo pemen ngono iki. Aku gak mercon, silete tak mercon kok. Enggak, silete lagi jumpa wis apa. Ayo, silete apa lah wong udone. Ning dinggon wong udo. Sampean iki. Heran aku. Gah,
Ndi? Iki to. Ini. Iki guys. Ora judhi. Kak enak cah liburane bocok lu. Apa enak aku kering. Kalau pijet-pijet. Kerokan aku abang abeh. Tak judhi hotelku. Hotel. Oh, hotel. Ya hotel Wong. Kene. Ndi to? Hotel ini enak wong Inggris, enak wong Inggris. Ora ding. Ini. Ndi? Oh iya. Kalau kalau. Ya apa to sing lirik? Ora, lirik-lirik nyapa to? Matamu. Guys. Ayo. Nyapa to ora nyapa nyapa kok lirik-lirik lirik sih itu guys. Kowe nglirak mire wedak nang ngono, wong e gelem ngrak ide apuranmu. Gelem lah. Ya boleh iki, guys, boleh. Ada. Iya. Boleh Vietnam iki. Gelem ngrak iki kowe. Gelem ngotokane pecukmu. Kae boleh. Boleh ne. Ngono iki sak sak lip kare sik bungo ben sak ben lap sik. Aku dina sak lip iki nganu. Apa ini ning pantai? Oh iya, gemgar. Ngene iki wong tuwek-tuwek iki yo. Iki lho, Dion. Ai suarna, tak. Hello. Bule tuwek-tuwek ya. Isut-isut terus iki ora bule tuwek-tuwek iki isut-isut ning Bali iki nggo dolan. Ning Indonesia bule ewu tuwek-tuwek ya tetep tandur drep. Lho iki apa jenenge? Apa gedhek apa iki? Gedhe ya ta salip ta. Wer dagangan iki. Ora mung salip ini iki ya. Lebih iki. Kare lambune bule cek nganggo pen iya nek ngene bule-bule iki emang sampun iki dene drep ya iya drep drep matamu dolane merake apa iki tapi wong tuwek bule-bule iki dadi keng iki jarene iki setahun kuwi kerja terus lah libure kuwi 2 bulan tok dadi setahun kerja rong wulan ya tinggal seneng-seneng tok orang kono Indonesia kan ora kerja celengi kerja celengi gue anak putune sampe mikir padahal anak putune sik rezeki dhewe nang luar negeri jare ini ngono kuwi ya to ora kecil sapa jare ini wong-wong wis rong to njedengi ditah aku ini nek ning Bali iki wedi areng wis sak nggon-nggon wedi nek anu jenenge abuh pelimo. Abuh, kontrolku abuh malah biar iki. Jene ya ora lek pamit ning dinggon si ora ning bali tok. Ki mana saja tempatnya lek ape ning wong hajat iki kudu. Suwi mana? Boleh nang mana iki to? Ora medun ya. Yes, aku jenenge arek vlog karo bule-bule mau jancuk gara-gara paling paling ya cah ngono. Lah misal dene gak loro to, wis metu sik mau ning pantai dene ngeblok ambek bule-bule dhewe sing sang-sang. Ayo mulai kok. Wis ora to? Wes. Suwi meneh aku ben ngono. Pramaji. Oh, nang ngono gym. Suwi men to. Cah. Ablet nguyuh iki lho ket mau ya. Tak uyuh. Ndang uyuh penyo. Ini. Masuk. Karo gak utang to. Utang opo? Iki gak kena iki ning dhuwur ono macet iki ae. Golek anu lipne dhewe nek. Bule jan kocrok. Kartu mundi lho temel lho. Kok iso cek nang ning apa? Arep bule tapi wedina dijak jagongan. Datuk mbok ngono nyanyi iki lho ning arep li prantang iso iso mlebu asu wong desa. Kok ora emang gak iso. Oh, laki mudane lho. Oh, nggih. Ah. Kanggo lek tenan sih. Kilo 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 kilo. Picek. Iki gak sini munggah medun dek nih. Stres anjing kaget tau ayo ayo apa pak kaget pak kaget ngecek-ngecek ibu asu gue putih-putih oh mas kena lambune jokil bangun pagi minta apa si TV orang abu roketok ya aku ada viral lo ya ada viral
Lagi tirah nih CCTV ini. Terus pada nanti update ini. Yuk. Yo, kita lagi guys lantai 4. Libur adek Bali. Ceritanya apa ya? Bakal ngambil. Yo, aku nengin ini sempet gumun guys. Kambil yo ting-ting teletek nak ning ngawi ora enek kambil. Makane kabeh diomongi dijenengi kambil. Makane kabeh tak jenenge kambil yo kuwi lho, Dron. Ting teletek kambil wis witan kambil kabeh. Silet ning apa? Alah, dia itu sok kuat lho, cara talok ini to. Alah model mulai semangari kayak ngono. Kok iso pilek. Ora kuat aku. Pilek nangis mangsamu. Iya kabel ternyata ngelarang kayak ngono batuk ya, iya ini sangat batuk pilek ya lari manuk gak ngerti bang bule hijan ini tak akan ngomong manuk iya ya apa dong kok manuk ngono ya sih lari manuk bletri bete masing ngono lari lari ngomong bete dem sek. Oh, kak mana? Kamar ini kira. Iya. Oke, guys. Kamarku, guys. Oke. Perlengkapanku. Ki. Sing ora lah. Carry. Sek, Ma. Sunto to. Rawak entek kok ya. Iki obat batuk sebenarnya berdua tok kasore itu ya pisah asu liane full gas lho tak tutup pemandangane coba anjay meledak kayak pantai maka pantai iki kolame ngene mau enek wong adus wakeh ora ono adus yang panas yang iya, mau isuk rame. Ini enak otis. Ini enak jeng. Apa enak? Apa sih ngayungi? Selena Gomez. Masa? Sah duteran ya ini. Anjay, menikmati hidup teran. Iya, udah cek, sudah cek terus. Anjay. Ush, iyo. Ush, wena. Sel kerja terus hari ini. Ush, ngeri ya. Bali. Cak tak turu sik. Hayang turu pendilono. Ilek aku. Ya, nang pendili. Wes di pendili aku semari langsung. Turui mentil guys, pendang mari nak watuk. Ayo. Iki hotelnya dresik iki nggih makane njaluk nomor. Duren ngene paling gak rong dino aku. Gak nafsu siapa, wedaan siapa pelayan mau tuh nah terus ini udah lah kasur kok nyelorok bisa ngantil sih oh aduh iya tak ini suka serai nge ngevlog kan ini jantok lorok bareng asu kok kuwi goblok kok iso malah goblok-gobloknya aku ngeloro ki jenenge musibah. Alah sojo ngono iki wis apene ngerti ngerti liburan kok. Ngene wis sepele mang sampe perkara apa? Semangka. Kacancuk. Ra tau warga aku jenenge mangan semangka ki aku sing ra tau iki omben-omben sing nek sarine Marimas iki gak doyan nutrisari. Terus semangka sing mambu ngono iki gak apa. Kok kowe nggae ombe susu kowe nek sarine aman? Endi ra metu no tak kenyot-kenyot tak tokne pisan kowe mentene. Tak kenyot pateni to. Tak kenyot. Pateni. Yo guys, yo wis anu guys, aku tak liburan cek. Awak ku loro tapi cek kuat encik. Ngono ya. Yo wis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lo iku cek 12 no. Di. Cek 12 14.